Berarti filosofi hidup yang bisa kita ambil dari jagongan itu apa mas? Hah? Dari jagongan kan iki rek channel Mas Livi ki anyar. Livi jagongan. Filosofi yang bisa kita ambil dari filosofi kehidupan jagongan ya? Iya. Jagongan itu lek basa Jawane kan artinya maksudnya ngumpul ngomong-ngomong bareng ngono lho. Tapi kata-kata kok jagong. Apa tak kok anu ya? Gara-gara apa? Jagung. Itu omong-omongan kata golek gonge lho. Golek gonge. Paling lho ya. Iya. Lah ya apa? Kadang ngomong-ngomongan itu gara-gara ndak kayak gamelannya lah ndak gonge itu gak enak kan? Enggak cedok. Lentong ngono lentong geleng lek ngene iki lega. Dari jantungnya jadi metu. Heeh, nek nama tuh kabeh ngono kan. Jagongan. Wes, Sampe kudu tok. iya. Gimana rek? Aku megai Mangan wonge. Lek berarti jagongan itu jariku sih lek menurutku ya. Paling ya wis ngumpul-ngumpul ngono terus ya bener omongan tapi cemilannya ku jagung. Oh, tuh. Akhirnya diomongno jagongan. Pas waktu itu loh mungkin ya yang mencetuskan kata jagongan itu loh. Jagong. Dia takon nih, "Tenang di jagong." Wes sampe jagung. Iya, jagongan. Soale Jawa iku ana O, ana O. Ana E, ana E. Komplek yo. Kompleks. Nek jagong gong itu warnanya. Tapi ombok tak aruan. Bisa dipikir wis timbangan. Iya wis mangan nasi. Jagongan aku. Mangan sih, Mangan. Mangan sih wis. Nah kira channel Mas Livi kan dari channel YouTube akhirnya dia bikin channel YouTube sekarang. Kena ya. Jenenge Livi Jagongan. Iki mati di story ono di story. Livi Jagongan. Lah iya. Sing durung weruh mungkin ndang ditelok ya. Jane enak wong mangan sih. Mari kita koni maneh. Oh, das itu emang. 2,000 years later. Nutupno sing mau lho, Mas. Takut banget. Untuk kelara temenan. Emang rek. Apa? Iya jagongan itu mau lho. Oh, itu tidak pendidikan ini. Ya anu aku jagongan iki maksudnya apa ya? Filosofinya dari jagongan ya. Ya filosofinya dari jagongan dari. Ya iku golek gong iku golek jariku. Golek gong lek Kan ayo, lek bahasa Indonesia kan ngobrol. iya ngobrol dol ngono. Ngobrol dol. Ngobrol. Tapi lek tak delok-delok ya dari beberapa yang sudah diupload sama channel Livi Jagongan ini lebih banyak bukan ya bener sih ngajak ngobrol tapi mancing gitu sebetulnya. Mancing dan mengorek. Sebenarnya itu mancing dan mengorek. Pas. Itu lebih ngene. Lah menurut pribadi. Karena banyak orang yang tidak tahu jati dirinya sendiri.
Oh. Akeh wong sing ndak ro nang awake dhewe. Iya. Salah satu carane ya ditakoni sampai akhirnya ketemu oh iya. Makanya ada beberapa pertanyaan sing misal apa ya? Apa sing mbok lakoni lek misal ngene. Sebenarnya kan itu untuk melihat kepribadian masing-masing. Sapa ngerti sing nonton iso anu ngono lho. Punya masalah yang sama. Atau serupa ya. Oh iya aku pernah ngalami kayak gini rek. Karena setiap orang pasti punya cerita. Nggak mungkin ada cerita. Ya jagongan itu sing digolek-golek gong-gonge sapa ndek awake dhewe. Digolek dan ketemu ndek awake dhewe. Lah iya kan? Sing iso gelengno ya wong dhewe sebenarnya. Terus apa beberapa kali itu kan terutama kontenku sing ya anu kreator iki aku ketemu beberapa konco-konco ana sing titip kadang aku titip apa sing ngono titip takon apa titip film nang Mas Livi terutama film Diangkrar. Oh, tuh merah. Aku bingung aku iki. Tetep aku, lek ketemu Mas Livi, takonono filosofi iki bla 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 ngono. Iki. Makane kelas iki. apa? Filosofi ini. Apa? Kok diarani kelas? Soalnya lek tugel nggak kena dilas. Masuk. Oh iya, kalau gelas itu memang identik dengan kaca ya. Kaca, aslinya. Lek sing iku cengkir. Identik dengan seng iku, gelas seng. Kelaseng. Embo lek kelaseng tak ro aku. Kayak durung nemu aku rek. Pakai ke yo gelas lek itu gelas ada gelas. Iya, lek tugel tak kena dilas. Lek cengkir mungkin beda mana. Apa? Lek cengkir mesti kan ono cekelane yo. Cencing paling yo. Kire iki ndak ro. Kire sing ndak ro. Cencing mesti ku. Tak mungkin kan mosok ono jeneng ndak ono ceritane. Mesti ana ceritane. Kira-kira apa ya? Menurutmu wis? Ya mungkin tapi ya. Cengkir iki paling kan sifatnya gelas. Wong pertama weruh kan ngene mungkin ya anak cekelane ya. Setelah anak cekelane kan wong bingung. Loh, iki gaya apa? Loh. Iki ya wis cincin kan ndak usah dipikir ya langsung ngono paling tapi tak. Lah jenenge wong ngawur kan yo ngene iki sak karepe rek. Oh ngaku iki wong ndak kena diatur asline. Marga tiap dilakoni mesti duwe alasan. Wah, wis alasane. Pokok alasan wis. Pokok mengo. Iya, pokok mengo. Iku kan salah satu tanggung jawab sebenarnya. Alasan itu tanggung jawab sebenarnya. Mempertanggungjawabkan apa yang diperbuat. Iya kan? Letune alasan. Nopo kok ngene? Lho tak pikir dek ono kan. Tanggung jawab. Keliru kan enggak apa-apa. Kan enggak masalah tau keliru. Dek ono lho ngene. Wah, ngomong apa? Tapi emang mungkin bener dari apa Mas Idum iku mau. Apa? Mas Muti mau. Ya bener dari sampean juga. Apa? Uang lek di satu ruangan itu ono sing guyu. Pasti silane melu guyu. Iya. Mergo rata-rata Nular yo. dudu nular. Asline ya, Pak. Nah, iki sing dibahas iki Nah, ngono ya. asline ya. Ono loro ya. Apa? Ada yang darah. Ndak iki tak seletan. Durung wayah iki. Asline rata-rata wong itu seneng delok wong guyu gitu. Jadi timbangannya wong susah. Tapi kebanyakan ono wong utawa kanca seneng delok kancane susah.
Iku sih mana? Susah ndelok koncone seneng. Iku karena mungkin ono hal sing kepengin dicapai tapi tak iso. Kan wong rata-rata kepengin padha. Lah awak dhewe lahirnya padha, ono sing langsung kelambenan ndak ono ya padha kabeh ndak apa-apa. Kan ngono. Mati yo nak nggowo apa iku. Ndak apa. Ngono. Lah wong kain kapan ndak ono sae. Lu golek duit akeh. Iku lho rungokno. Apa ya? Rungokno. Jero dhewe ya. Bisa lah golek duit akeh dikai sak sing akeh. Tiga wanita saya. Enggak maksudku ya mungkin pada dasarnya kepengin sama. Cuma senenge wong ndak padha. Anune dari pencapaiannya ndak sama. Wong saiki wong lek ngomong rezeki ku lho asline duwe. Iya. Iya kan? Iya, rezeki Duduk diidentikan wis identik wae duwe. Iya. Aku tak golek rezeki sik. Padahal aslinya ya golek duit. Ah golek duit, ngomong golek duit ngono lho kan enak. Koncone, oh ndek kono duit. Ngono jane. Kan iya bener. Golek rezeki barang. Rezeki ku ya wis akeh. Heeh. Awak dhewe iso mlaku duwe tangan wis. Ojo Difungsekno. lah iya. Ojo ado-ado sambakane iku rezeki. Wenemen. Ledai sambakan. Hitungan kok. Tuku oksigen. Tuh oksigen. Angel. Iku rezeki. Iku sing ndak disadari. Makanya piro regane oksigen nek di rumah sakit? Ndak ero aku. Jane apa ya? Susah ya. Belajar itu paling susah. Apa nih susah? Belajar susah untuk mengerti. Kode-kode soalnya. Iya kan, ndak sing gamplang kan. Kode kabeh. Berarti sesuatu yang bisa kita ambil dari jagongan ku mau ya wis. Ngono iku yo. Balik mana jago? Iya. Di sampai tutup gelas rek emane rek. Ya jagongan iki yo. Bisa Asal mencocok. Iya, awalnya ngono. Tapi mesti jagongan itu terjadi lah, misalnya ada topik yang memang menarik untuk dibicarakan. Kalau tidak menarik, tidak mungkin bisa bertahan lama. 5 menit itu kesuwen, tidak cocok topiknya. Iya kan? iya. Tidak cocok topiknya, mbak masih sampai isu tidak kerasa. Tidak kerasa. Iya. Mergo kabeh mesti pertanyaan kok iso, lek jariku selo aja kok iso ae, balik iso kok.